Gawe tape ketan putih hasilnya luwegi era kaprah iki lho yu, banyune waki pisan. Sing pertama siapno sik ketan putih, gawe ketan putih sing super ya yu, sing warnane putih full ngene iki lho. Kok iki hasilnya ben apik, ben gak melentis-melentis ngono kae. Nah terus dipususi sampai ruwesi, iki tak bilasi sampai ping 3 yu. Pokoknya sampai banyu pususane mang bening, bareng ngono terus dikum selama 1 jam. Ape dikum luweh ya tambah empuk hasilnya yu. Nah iki tak kum sak jam ngene iki lho, berase wis bedodok ngene yu. Terus disaring, ditekekne wakul krawangan, ditus yu, terus didang. Iki mang saurunge dandange wis tak panasno sik sampai umep ya yu. Nek wis umep dandange lagi dilebokno ketane, terus dikukus selama 20 menit. Nah nek wis 20 menit iki dadine aron lagi urung mateng ya yu. Terus digebyur banyu adem biasa sak cukupe, pokoknya sampai ketane lemes. Terus diudek-udek sampai rata. Bar ngono nek wis rata dikukus neh selama 20 menit yu. Jadi karena ki ngukuse rada suwe, banyune dandang ning isor rada diakehi yo ben gak garing gosong kok dandange. Nek wis dikukus 20 menit neh, berarti ketane wis mateng, tandane ketane luwih punel ngene iki lho yo. Nah iki siap diengkir, ditekek ning adah sing ceper ngene iki. Bar ngono diler ben cepet adem. Nek aku tak wolak-walik yo ben cepet ademe, bar ngono tak tinggal turu mbah pirang jam yo, pokoknya sampai adem jelem. Nek gak adem jelem kok dadine ragine mati ora dadi yo. Bar ngono terus siapno ragine yuk, ragi tape, terus dijur-jur, digerus sampai halus, bareng ngono dipiur-piurno ning dhuwure, iki tak saring ya yuk, terus diwalik, ngisore dikeki neh, dipiur-piuri ragi neh. Dadi ketan sak kilo ki mang tak kei ragi siji karo nan seprapat yuk. Bareng ngono terus diratakno, diudek-udek ben rata ragine. Nek wis rata karek ngadahi ning adah. Iki ana sing takon, "Yuk kok ora diwarnai nganggo godhong babing to? Tapene ben rupane ijo ayu, warnane alami." Jadi iki aku nggih tape petak nggo madu mangsa ya yu, dadine gak perlu tak kei pewarna. Soale madu mangsa ning kok diudeng nganggo gula abang yo. Nah nek wis diadahi ngene iki wis karek dipacking, ditekek ning adah tutup rapet, terus ditutupi nang nganggo kain yo ben kedap udara, ben gak kena sinar matahari. Bar ngene karek didiamkan selama 2 hari 2 malam. Dan nek pengen banyune waki kaya nggonku ngene iki, kita diamno 3 bengi ya yu, 3 bengi 3 dina. Banyune waki ngene iki lho yu, dan iki luwegi hasilnya yu.